busana maneka warna Muspiteng Udyono Nyang Pancrah Sarwa Rukma Rengging manik Narawata Abra Prabanyo kang sumirat nyareng reca leliwaran pergi laju sireng kadit wimbo kekondo mrek Tiupeng Maruta Mando Separan mangambar Mas Leng-leng katineng kang awan sapa nekeng Astina Samantara tekal Kurunarya ya Kresna aku sireng Prasurama nyanggan bocah naka Tulur narada kapangya tegalwi lori milu karya sang bupati sang bupati
niwangsuk ana mangadri luwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara paman Pati Arya Sengkuni ayo dadekake kaget pengiloro si paman Pati Arya Sengkuni dene sira ingsun piji ana ngarsaning Mandira paman Pati Arya Suman kawula nun inggih nggih anak Prabu kula nampi timbalan paduka angger anak Prabu Jaka Pitana ing Astina ing jawi sanget kuwatos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan krana sakmangke kula nampi dawuh jengandika kuwatos sing manah bebasan ron salomba pinanjering alun-alun kumitir caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana tebih saking raos kemarasan sinuwun Gusti kula sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana kawula nun inggih nggih anak Prabu ya paman Pati Arya Sengkuni kadi parangken si paman Pati sira ingsun percaya pira dadi batal wakil ingsun pranata trakiteng kaprajan Maradhyagi aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti gengkarempin paman Pati Arya Sengkuni menawi paduka ndangu bab tata rakiteng kamrajan tartentu sadyotan badhe nguci wani para kawula samya sayek seka kaptyakarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing parang moko tartentu boten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawarna putung sumangga kabandhemna sinuwun kawula nun inggih gawe bombong lan gawe marem penggali ingsun ora liwat pakar ingkang utama tintakna selawase urip paman Pati Arya Sengkuni kawula nuwun inggih nggih menapa ingkang paduka dawuhaken tartentu badhe kula canggih nggo jimat nanging ambuk bilih dereng lan sak sampunipun keparing ingkang bapa ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Duryudana kawula nun inggih paman Pati Arya Sengkuni kula tampi akarya bombong raos sing begalih mboten langkung kasekecana anggen ngandika lenggah aning madaning Datulaya negari Ngastina kawula nun inggih nggih sampun boten ngrang prayogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan sakmangke wonten ing praja Ngastina paman Arya iki mrapa dene bapa turun ing Sukalima sarawuh ngandika ingkang rayi ngaturaken asung Pambagyararja tuwin pasekan Panakrami mugi tansah kunjuk marang ngersa ngandika bapa turun ing Sukalima bapa Kumbayana Astaka swala swara pertapa Samarante hawala kula ana inggih anak Prabu Jaka Pitana keparang padukan bali dumateng piswanipun ingkang bapa Sukalima sakmangke wonten ing praja Ngastina pangestunipun anak Prabu Duryudana piswan kula wonten ing praja Ngastina tebih saking rubeta kalih sing sambikala keparang ke bapa ing Sukalima ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa mugi tansah kunjuk marang kersa ngandika anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu Jaka Pitana bapa turun iki kula tampi akarya bombong raos sing begalih mboten langkung kasekecana anggen ngandika lenggah aning madyaning Datulaya praja negari Ngastina kula nan sampun mboten kirang prayogi nggih anak Prabu apa dina Kakang Prabu Karna Basusena ing Awangga sarawuh ngandika mugi tansah mangke wilujeng ingkang rayi ngaturaken asung Pambagyararja tuwin asung pasekan Panakrami mugi tansah kunjuk marang ngersa ngandika Kakang Prabu Karna Basusena ing Awangga jagat dewa Bathara jagat pangestu para wayah nur jagat Yayi Prabu nun inggih Yayi sakalangkung bombong bilawanipun manah ingkang raka ing Awangga dupi kula tampi timbalan paduka Yayi Prabu Duryudana wilujeng piswanipun ingkang raka ing Awangga ning madyaning Datulaya praja negari ing Ngastina dinten sakmenika asung pasegan Panakrami sampun kula tampi karya bombong rasing menggalih mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka mugi tansah kunjuk marang ngersa ngandika Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu
Duriki Kakang Prabu Karna sampun kula tampi karya bombong rahasia begali. Mboten langkung kaske cano ingkang langkung prayogi lenggah jengandika aning madyaning Ratu Layapraja negari Ngastina. Kawula nggih sampun mboten kirang prayogi. Yayi Prabu Jaka Pitana pisawanipun ingkang raka ngawungga wonten ing Ratu Layapraja negari Ngastina menika. Yayi Prabu. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Sasawani romo padha kanthi raja sak praptamu Dimas Kartomarma. Nurut niki. Tansah pinayunganing kawidadaning ring Sambikala soman kula tebih saking rubeda sinuwun marang ngarsa jengandika Gusti kula ingkang sinuwun Kanjeng Kaka Prabu Duryudana. Nanging dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Duryudana. Nurut niki. Ya. Sira ngaturake bekti kelawan panjenenganing sunu wis tak tampa ora pangestuning sun tampanana. Lan tatanan barisaning para wadyabala kang padha angkantung sibu aja ngati kang padha saur manuk jenenge ingsun nedya Anem Brahma sartane ambabarake wigatining pasewakan Dimas Kartomarma. Nurut iki menapa ingkang dados dawuh paduka badhe kula cangking jimat pari pentayan ing kasantosan siwun. Nurut iki kawula nurut iki. Kula nuwun sewu nggih anak Prabu, mbok bilih kula kanggep cuman raka. Kula manuh matur marang ngarsa jengandika anak Prabu Jaka Pitana sakmangke. Sesembahan kula ing Ngastina, pengayoman kula kepareng paduka. Kepareng kula andangu dumateng kepareng paduka wonten ing pasewakan ageng menika. Kula nuwun sewu nggih anak Prabu. Jengandika ngawontenaken pasewakan ageng ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun nuwun sewu wonten wigatos menapa nggih anak Prabu menawi kepareng tumunten kawedhara ing kathah ananging menawi wadi tumraping para nayaka para Jawi pun bapa kanthi manjing wonten ing telenging kedaton apan catur netra kaliyan ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula niki. Niki anak Prabu kepareng paduka. Oh. Amedhara ing kathah, kawedhara ing kathah menapa putra katosipun pasewakan paduka ambabar pasewakan agung wonten wekdal punika ingkang beneh lawan adat ingkang sampun. Apabila ingkang bapa ing Sukalima kepareng nedya midhangetaken, kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Jaka Pitana. Kula ana nggih. Yayi Prabu kawula nggih. Samangke kula aturi ambabaraken wigatosipun pasewakan sampun ngantos dipun senggo dening para kawula. Panjenengan menika ingkang boten mangertosi dumateng kawontenan wonten ing madaning pasewakan Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana. Kula nyadhong dawuh jengandika Yayi Prabu long-long ing driya mangu mangunggung kanduhan rimang Lerlena tanpa kanin yen tantu so mengku sang tiah utama ngalendra muda Paman Pati Arya Sengguni Bapa Durling Sukalima menapa dene
Kakang Prabu Karna Basusena ing Awangga. Saderengipun kula nyuwun agung ing samudra pangaksami awit kula sampun nimbali utawi anglempaken dumateng jengantika sedaya wonten ing pasewakan ageng negari Ngastina ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun estunipun pirembagan ing padhaning pasewakan mriku tartentu ingkang rayi utawi ingkang putra namung badhe kepengin ngrembak babakan gegayuhan ingkang sampun dangu kula impekaken ingkang sampun dangu kula deng-deng inggih menika kados pundi anggenipun damel srana supados ingkang rayi utawi ingkang putra ing Astina menika ing kalenggal nyumurupi kadang-kadang kula para Pandhawa kagya mati kagya ngadhang-adhang dadi bathang supados jenjem supados ayem penggalipun nata ing Astina Prabu Duryudana sebab menawi kula tasih nyumurupi gelaripun para Pandhawa ing Madyapada kula mboten saged rumaos ayem kula mboten saged rumaos jenjem tuwin kula mboten saged rumaos tentrem gesang wonten ing alam padhang mriku menawi nyumurupi gelaripun para Pandhawa mila kula nyuwun sewu lan kula nyuwun pangapunten pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan ageng wonten Karing Amarta tartentu ing mangke ingkang badhe kula rembak mboten sanes kejawi nggih amung babakan kados pundi damel Pintasaraya kagem mejahi kadang-kadang kula para Pandhawa gangsal cacahipun supados kula enggal nyumurupi Pandhawa mapan wonten ing neraka jahanam paman Madya Sengguni Bapa Durna menapa dene Kakang Prabu Karna Basusena ing Awangga. Sikra-sikra yen permana ganca sikra ngrakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Urdakara reka kiri-kiri nanggana magawe kelar ira angwang Kakang Prabu Karna majeng kula nuwun sewu Yayi kemarin kula cumantaka matur marang sejengandika Yayi Prabu Duryudana kadiparan wigatosipun menapa kula nuwun sewu dinten menika paduka pendak-pendak ngawontenaken pasewakan ageng wonten negari Ngastina tartentu ingkang dipun rembak namung babakan perjaipun para Pandhawa kula nuwun sewu kawit rumiyin kula ugi nggadahi gegayuhan ingkang sami kelawan jengandika Yayi Prabu Duryudana nanging sakmangke pendak-pendak Yayi Prabu ngawontenaken pasewakan agung tumuli ngrembak babakan kados pundi serana anggenipun badhe damel cintrakaning kadang-kadang kula para Pandhawa sampun wangsul wangsul paman Harya menapa dene Bapa Durna ing Sukalima damel Pintasaraya supados damel cintrakaning Pandhawa nanging sakmangke ugi gagal wigartan antuk karya sampun ugi wangsul wangsul paduka Yayi Prabu Duryudana damel karti sampe kok badhe mejahi dumateng para Pandhawa nanging ugi gagal wigartan antuk karya wonten ing mriki ingkang kula radi mboten nampi kawontenan paduka pendak-pendak wontenaken pasewakan ngrembak babakan pejahipun para Pandhawa nanging sakmangke kok gagal wigartan antuk karya menika kula rumaos kuciwa liripun kados pundi dene Kakang Prabu Karna dene jengandika rumaos kuciwa lan gelo awit kula ngrembak babakan pejahipun para Pandhawa cobi dipun taliti cobi dipun petong kanthi nalar ingkang ganep ingkang raka ing Awangga menika wonten negari Ngastina minangka jejering punapa iki panjenengan tartentu minangka jejering senopati bebeteng praja ing Ngastina kula nuwun sewu nami jengandika ngendikaaken sampun jengandika sampun paring dawuh dumateng ingkang raka ing Awangga
bilih kula minangka jejeripun senopati wonten negari Ngastina kenging menapa jengandika wungsal wangsul kepengin nyumurupi pejahipun kadang-kadang kula para Pandhawa kenging menapa jengandika wungsal wangsul ngrembak babakan damel sarana cintrakaning para Pandhawa kok ingkang raka ing Ngawangga mboten dipun jawil kenging menapa ingkang raka ing Ngawangga Punerpati Karna Basusena ora tau dijawil ora tau dikongkon kena ngapa kula mboten nate dipun dawuhi jengandika Yayi Prabu Duryudana apa ya wis ora ana gunane meneh menapa inggih sampun mboten wonten ginanipun malih senopati wonten negari Ngastina menapa sampun mboten wonten ginanipun malih ingkang raka ing Ngawangga minangka dados jejering senopati wonten negari Ngastina menika Yayi liripun kados pundi dene jengandika paring dawuh mekaten ing mangke kula ugi tartentu ugi tansah jawil kelawan jengandika Kakang Prabu Karna ing Ngawangga wonten jengandika malah mboten paring dawuh lan mboten paring srana kados pundi anggenipun badhe mejahi para Pandhawa menawi kula dipun dawuhi tartentu kula ugi badhe bidhal nanging sakmenika kula kinten kok pungkasane ngaturipun ingkang raka ing Ngawangga lan pungkasane ngatur jengandika Yayi Prabu Duryudana anggenipun ngrembak babakan kados pundi damel serana pejahipun kadang-kadang kula para Pandhawa liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten sebab kula sampun jelas sebab kula sampun rumaos mboten kiyat awit jengandika ngrembak babakan pejahipun para Pandhawa paringipun kados pundi lilalana kula bidhal kula kondur wangsul wonten negari Ngawangga Yayi jagat dewa Pandhawa malah anak Prabu Karna duka lan gela nggih sampun kajengipun wong tuwa mapan ing negara Ngastina didadekke senopati babar pisan ora iso mangerteni kahanan wonten negari Ngastina la inggih to la inggih rumaos kula niku panjenengan menika ugi sampun wungsal wangsul paring dawuh kalian anak Prabu Karna supados damel sarana cintrakaning Pandhawa ning sakmangke anak Prabu Karna dereng nate sepisan kemawon paring pangandikan tumuli majeng wonten ing pabaratan damel cintrakaning para Pandhawa menawi kula mestani kados ngaten Kakang Durna pripun menawi ingkang kula mestani menika ngaten anak Prabu Duryudana menika kirang peka menawi kalian anak Prabu Karna sebab kula apal kalih watak-watunipun anak Prabu Karna Basusena Ngawangga menika nek mboten dijawel nggih mboten purun piyambakipun menika mboten saged napa nggih memahami nek mung diterima dikongkon pisan pindho mboten badhe mangkat ning kedah dipun dawuhi kanthi misale Adipati Sengkuni kowe mangkat mrana ora kena nek mung panjenengan ming noleh barang tok tumuli terus anak Prabu Karna mendhetke wujuding barang menika kula mboten saged anak Prabu Karna kedah dipun dawuhi rumiyin kedah dipun sumuni tulung rumiyin ora ngaten lha nggih mula menawi miturut atur kula ingkang kirang peka menika anak Prabu Duryudana rak ngono Kang nggih leres menika lajeng kados pundi samenika anggen kula badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa sakmenika ngeten mawon kula ngertos kringkiyane Pandhawa menapa
pengapesanipun Pandhawa menika kula ngertos. Menapa Kakang? Dipun jabut wulu cumbunipun. Lho nek kuwi kabeh wong iki keringkiane kuwi pengapesane kuwi mboten. Ateges katigdayanipun Pandhawa dugi sepundi menika ingkang Bapak ing Sakalima mangertosi nggih. Tumuli samangke kula aturi paring dawuh Jeng Andika. Menapa to kemawon karingkianipun para Pandhawa. Lah iya. Inggih kepareng badhe matur. Puntadewa menika karingkianipun piyambakipun menika nek ora digawe nesu mesti bakal menehake. Cobi ta. Apapun dilakukan dening Puntadewa waton gawe kebahagianing wong liya. Ngaten Kakang nggih. Nadyan nyawa men dijaluk piyambakipun badhe dipateni misalnya jeng tinggi tumbal proyek. Waton kangge srana rancaking proyek menika kula wau piyambakipun ikhlas lila legawa lenan batos. Rak ngaten nggih. Aja kok nyawane bojone nek dijaluk mesti diwenehne. Ngaten Kang. Nggih. Soale kula pun nate njaluk ajeng diwenehke mboten sah. Kula trima kalih jaran kemawon. Ngaten Kang. Nggih. Ngono nggih. Niku keringkaning Puntadewa. Ning nek pun digawe nesu, Pak. Malik dadi buta. Pitung gunung gedene kaya gunung senten buri niku. Iya. Nggih Kakang, nggih. Mila niku keringkane Puntadewa. Lajeng karingkianipun Bratasena nggih Werkudara menapa? Keringkianipun Werkudara. Bocah nika nek dikongkon A ya mangkate A, dikongkon B ya mangkate B. Konsisten. Konsisten menika menapa? Konsisten menika menepati janji. Mbok yo basane iki mbok yo sing terstruktur. Mbok yo sing cetha lho anak Prabu Duryudana ora tanggap. Konsisten menika lebda ing karya. Mekaten. Nggih. Menika dari apa Bratasena menika menawi dipun kongkon mateni wong tartentu wong kuwi manut dipateni waton kanthi dasar lan hukumipun ingkang leres. Mekaten. Nggih Ture. Iki nggih. Menika Bratasena menika lemahipun wonten ing mriku. Sakmenika menawi Bratasena kula undang mriki, tumuli kula Bratasena kula dawuhi, Bratasena iki Sengkuni iki patenana. Hus. Kok njur aku lho. Engko setan iki menggo umpama. Wah, durna bapakku, ngopo aku kon mateni Sengkuni? Sengkuni luput, Sengkuni ngrasani kowe ning mburi. Sengkuni nyumbari kowe. Sengkuni ngelek-elek kowe, Werkudara bocah dilogok, bocah bodho, ora iso basa, ora iso ndedhok. Kok mengki langsung Duryudana anu napa? Werkudara langsung bres ngantem Sengkuni. Suduk kuku Pancanaka, bles. Sing bles apane? Kuku Pancanaka. Sampeyan ki pikirane ora. Kula kinten nek senese niku. Niku keringkane Bratasena. Lajeng kadang kula panengah karingkianipun menapa? Pengapesaning Arjuna. Menika kalih wong wedok. Mboten nggih. Wong wedok dijaluk Arjuna ora trima. Ning mengko iso golek meneh upama wong wedok sing dijaluk kuwi mau ora iso di. Nemu Arjuna menika gampang golek meneh. Mboten nggih. Pengapesanipun Arjuna menika gampang kemawon anak Prabu. Dipun padosaken wonten ing Babarsari menika kathah. Dipun padosi ingkang sampun penyakiten. Tumuli dipun jodhokaken kalih Arjuna. Mengke wae suwening suwe Arjuna mesti kena lara penyakit. Lion King. Suwening suwe penyakite menaun tumuli Arjuna seda niku pengapesaning Janaka. Mboten nggih. Menawi yayi kembar. Yayi kembar utawi anak kula pun Nekula Sedewa menika angel dipun tebak. Awit bocah loro menika wasis Mas Kita Ngesti. Mila menawi ajeng damel cintrakaning Pandhawa enten Nekula Sedewa menika radi sulit ning nek Nekula Sedewa dipun culik rumiyin damel patine Puntadewa Werkudara Janaka menika gampil. Nggo sik to. Iki sing dirembuk matine Pandhawa kuwi ora mung wong 3 ning wong 5. Lah Nekula Sedewa menika namung pelengkap. Pandhawa nek mung Nekula kalih Sedewa tak mboten wonten kekiyatanipun Dipati. Oh, nggih.
Kula menika sampun bertahun-tahun dados gurune Pandhawa menika mudeng kalih watak wantunipun Pandhawa, keringkiyane Pandhawa menika menapa kula paham. Mekaten. Nggih. Mula sampeyan aja sok maton ngembe kalih kula. Kula niki ngeten-ngeten nggih hafal watak wantune Pandhawa, pengapesane Pandhawa kula ngertos. Nggih. Sanesipun pengapesanipun kadang kula para Pandhawa ingkang paduka dawuhaken menika wonten menapa malih Panakawan. Sepisan Panakawan menika nggadahi abdi pun Pandhawa menika nggadahi abdi kinasih ingkang namipun Panakawan. Sepisan Semar, 2 Gareng, 3 Petruk, 4 Bagong. Nggih. Tur melih Pandhawa menika nggadahi pujangga, nggadahi kekiyatan. Menika wonten wong 2 sing ndekengi Pandhawa. Sepisan Tandrawati Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna, angka kalih Semar Badranaya. Menawi badhe damel ringkipun para Pandhawa, wong 2 menika kala wau dipun pejahi. Wong 2 menika dipateni. Anak Prabu Kresna dipateni ngono. Nggih, ning kayake angel. Sing gampang menika mateni Semar. Semar menika ming wong kere, ming wong ora duweni kekuatan, ora duweni harta benda apa-apa. Semar menika nek arep sambat ning sapa wae ora ana sing iso ndekengi. Ngaten nggih. Ning nadyan to elek-elek Semar menika dewa. Dewa menika nggadahi kekiyatan ingkang linuwih bebasan pinata Jinala Menter ngungkuli dhateng samudayanipun. Ning padha wae Ding Semar ora dipengapusan nek ngono. Padha wae. Kepiye to Kakang Durna kok ora konsisten? Nggih Semar sing gadhahi pengapesan menika Semar anak Prabu. Pengapesanipun Semar Badranaya menapa? Pengapesanipun wonten ing anak-anakipun. Titik kelemahan Semar menika wonten anak-anakipun. Menawi anak-anake do ora ana, anak-anake do mati, Semar mesti ngrantes uripe. Contone Kang, contone. Zaman rikala Bagong lara. Bagong menika pancen bocah sing disengiti karo Semar, ning pancen ditresnani karo Semar. Li sengit ki ming merga watake sing pancen dugal kewarisan. Lah nggih, sampean ngindaki Bagong to ngindaki. Tekan mriku malah kula dipaido. Dipaido merga merana ming wong tok. Lah nggih. Meneh-menehi ya ora. Mboten. Menika karingkianipun Semar wonten ing anak-anakipun. Sinten ta ingkang saged mejahi sepisan 2 Gareng, 2 Petruk lan 3 Bagong? Tartentu mengke angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring menawi badhe mejahi Semar. Semar dipun pejahi Pandhawa ringkih ning tesih enten anak Prabu Kresna. Anak Prabu Kresna menika ibaratipun namung kreta jaran sakusire ingkang nuntun lampahipun para Pandhawa, mboten ngiyataken manahipun para Pandhawa. Ingkang nguwatke atine Pandhawa menika namung Semar. Awit Semar ingkang kawit cilik wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jaman nganti jlabrang ngomong kalian para Pandhawa. Ngaten Kang nggih. Mila nek sepisan Bagong luwih dhisik dhewe dipateni. Bagong mati, Petruk lara, Gareng lara, Semar sedih. Petruk melu mati, Gareng sedih. Gareng lara, Gareng mati, Semar sedih. Wis sedih kembange wong lara. Semar banjur lara, Semar njur mati. Entek kekuatane Pandhawa. Ngaten niku. Semar mati, Pandhawa ora ndek kekuatan apa-apa. Kowe angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik menawi badhe damel perjahipun para Pandhawa. Adik kok le entring timen, entring ming ngomong entring. Nek le ming konsep ngeten iki men entring, nek le nglakoni dereng saged, dereng kantenan saged. Mboten sadangu-dangu. Sing andika kula aturi damel srana mejahi dhumateng pun para Panakawan. Gampil, gampil. Anak Prabu Duryudana wonten timbalan kadhawuh Bapak Durna. Kula nyuwun wekdal sawetawis. Kagem menapa? Kula ajeng matek aji pameling. Animbali dhumateng anak kula pun Bratasena. Kawula sumanggaken. Masing. Tansah marep pamoring sukma, sukma sinuksmaya. Sinukmaya winahya ing asepi. Silite sapa. Sigra matek aji pameling Sang Begawan Durna. Nalika semantenani bali dhumateng siswa putranipun
aneng satriya ing Jodipati nggih nunggul pawenang Sang Raden Arya Werkudara. Awake wesi. Jelok tanpa sangkan paran. Akarya kaget kang samya mulat praptanipun Sang Werkudara, Pak. Sinongwati cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumatamra kanggeng awita dedenjeng-denjengan Aji pameling sing nimbali karo Werkudara lako teko aku ditujokake ana ing negara Ngastina ana ngersani Duryudana kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara ing Tunggul Pawenang aduh di padha harja sak pratanira Dimas Werkudara Duryudana kakangku ya
nimbali kelawan bisawanku ana ing negara Ngastina iki slamet tekaku ora ana alangan swiji apa aku ngaturake basaku tampan ana Duryudana kakangku iya Dimas Werkudara ora lewat pangestunipun kakang bae tampan ana yayi kadangipun kakang Dimas nunggul pawenang ya Duryudana kakangku ana aji pamling sing nimbali kelawan praptane Werkudara dumatan aku lumaku banjur ditujake ning negara Ngastina Werkudara Durna bapakku apa kuwi sing nimbali aku ya Ngger rikala semono aku wis matek aji pamling mantrame ya kuwi wesi-wesi kanggo nimbali kowe anakku Werkudara ing tunggul pawenang raharja sak sopanipun Werkudara Duryudana bapakku ya slamet tekaku ana kersaning Duryudana kakangku wah ana apa nimbali kelawan aku ngene ya Werkudara Durna bapakku piye jancane Dik pun bapak iki nimbali kelawan Werkudara kuwi ora mung merga pun bapak mung gabut ora merga mung kangen ora merga mung pun bapak njajal ngilmu aji pamlinge pun bapak nanging pancen ana wigati sing kudu tak aturake kelawan sira kula Werkudara ngendi genamu kuwi Jodipati Tambak Rama Jodipati wah Jodipati ya tunggul pawenang iya Werkudara iki ngene ya Werkudara cekaos wae aku matur karo kowe ana apa aku ora iso krungu cetha yen to Durna bapakku ora maju ning ngarepanku ya wah tak ngrekasake wong tuwa wis pewe ning kono kon maju senengane ora iki ngene ya Werkudara gandeng pun bapak iki mau entuk sasmita saka sapa sasmita saka para Jawata yen to kanggo ganeping ilmu sastra cetha pangruwating diyu sing wis mbok olehke saka ngersaning Sang Ruci Bathara pun bapak entuk sasmita kanggo ganeping ilmu kuwi Werkudara kudu nggayuh wujuding ilmu pangganep ya kuwi arane sastra mulya memayu-ayu ning bawana mbabar kamulyaning jati sastra mulya memayu-ayu ning bawana mbabar kamulyaning jati kuwi ilmu apa kuwi ilmu ganeping kasampurnan kuwi ilmu ganeping kasampurnan sing wis mbok duweki lan sing wis mbok gayuh saka ngersaning Sang Ruci Bathara banjur aku kudu kepiye kanggo nggayuh wujuding ilmu kuwi gandeng pun bapa wis entuk sasmita yen to Werkudara anakku kudu nggayuh wujude sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati kowe kudu ana sing dikorbanke sepisan kowe ngorbanke rasa kapindhone kowe ngorbanke tresna wah aku kudu ngorbanke rasa lan ngorbanke tresna iya ikhlas ta Werkudara ora ikhlas apa-apa yen to aku kudu ngorbanke rasa lan ngorbanke tresna nadyan to kepiye wae yen mongko tembe mburine bakal apik mring Werkudara mesti wae ora bakal tak selaki lan mesti wae aku ora bakal wegah yen to kon kudu ngiklasake rasa lan ngorbanake tresna kuwi mau kaya ta dene duk nalika lakone anakku Gatotkaca nalikane isih dadi cabang isih bayi bakal didadekake jagoning dewa ning kayangan Arimbi ngondeli karepe tresna karo Gatotkaca nanging bareng takon ngiklasake supayane gaging karo Gatotkaca anakku dijokke dadi jagoning dewa ning kayangan tundane burine Arimbi ngiklasake lan tundane dadake kuncara jayeng bawana anakku Gatotkaca mula Durna bapakku yen to arep paring ilmu karo Werkudara yen to Werkudara kudu ngiklasake bab perkara apa wae wah aku mesti wae ora bakal selak Durna bapakku
Bagus, bagus, bagus. Mesti kowe ra mesti selak. Mergo pancen kowe iki lempeng, niatmu wis lempeng, niatmu wis lurus. Atimu ora bakal minggu saka apa wae, godha pangrencana apa wae. Pancen ngono Tuna bapakku. Mula kowe kudu nglakoni apa sing tak dawake. Aku ora arep nambahi, aku ora arep ngimbuhi, aku ora arep ngelongi sing dadi sasmitaning dewa. Iki murni 100% saka dawuhing para Jawata. Dawuh para Jawata kepiye? Diagi ngendikana marang Werkudara. Kowe kudu ngorbanke tresna, numbalke wujude pawongan. Wah, sapa sing kudu tak pateni? Aku ikhlas nadyan to kuwi kadangku dhewe, nadyan to kuwi mitra ruwangku dhewe. Nanging yen tundane mengko, aku bakal entuk wujuding ilmu. Sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Aku ora bakal wegah mateni wong kuwi mau. Aku ora wigih ringa-ringa. Tenane, tenan. Ku kek wengko pesan tak omongi wonge sapa sing kudu tak pateni. Kowe mengko wah Durna bapakku aku ora iso, aku tresna. Oh, ora iso ngono Werkudara, ora iso. Iki pancen murni saka dawuhing para Jawata nek kowe arep nggenepi ngilmumu kasampurnan sastra cetha pangruwating diyu, kowe ya kudu nggayuh wujuding sastra mulya memayu ning bawana babar kamulyaning jati. Wis kaki dawuh, sapa sing kudu tak tumbalake, sing kudu tak pateni? Ana ingkang ditumbalke. Ya kuwi salah siji saka antarane panakawanmu. Panakawan Arai Semar lan kelebu Semar. Ya wis salah siji, ora kudu Semar, ora kudu Gareng, ora kudu Petruk, ora kudu Bagong. Sing penting salah sijine panakawan bakal mbok tumbalake kanggo ijoling ilmu sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati, kan. Apa ya pancen kudu aku mateni karo panakawan? Awang syarate ya kuwi kok kowe arep selak. Ora iso, aku tresna karo panakawan. Kowe pengen gayuh wujuding ilmu sastra mulya memayu-ayu ning bawana apa ora? Aku pengen gayuh ning golekno srana liya. Werkudara. Iki ngene ya Werkudara, gandeng iki wis saka pusat. Saka pimpinan pusat. Saka para Jawata ki sing dawuh yen to kudu mateni salah siji saka antarane panakawan. Kowe mengko bakal entuk wujuding sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Ora kena kabeh, matenine ora kena kabeh, ora kena breng Semar Gareng Petruk di Bagong dipateni dalam satu waktu ora kena. Kuwi ora iso. Nanging kudu mbaka siji. Ya kuwi Bagong dhisik dipateni dhisik, apa Petruk sing luwih dhisik dipateni, apa Nala Gareng dhisik sing dipateni. Mengko yen ta wis kabeh dipateni, kowe bakal alon-alon ngrasakake ya kuwi wujude sastra mulya memayu hayu ning bawana babar kamulyaning jati. Apa ora ana srana liyane? Ora ana, kudu kuwi. Wah, aku ora iso. Iso ora iso, kudu iso. Ora iso ora. Werkudara. Nek kowe manut karo bapakmu ing Sukalima gage mangkat to dina iki. Kowe mangkat mateni panakawan kuwandane Pak Gawa mrene banjur mengko tak aturake marang saning para Jawata. Wah, edan. Ana wong kok iso-isone le gawe konsep dinggo ngapusi Werkudara wae lah. Lah kaya cetha kaya ngono, cetha mawon. Durna iki nek kon ngapusi nomor 1. Ngoten to, langgih Ture. Langgih. Mila niku
Wes pokoke anggere pun kek dibubarke pasewakane yakin mengke Werkudara mriki nggawa kuwandane Punakawan. Lah nggih Kang, lah nggih. Monggo niku mung bakal kanggo ringkiye Srana ringkiye para Pandhawa pun kajenge. Lah nggih, Tri. Lah nggih. Mula niku to Kakang. Bapadura panjenengan estu wasis menawi damel srana ringkipun para Pandhawa. Wasis mawon. Pun nek kalih kula nek perkara jak omongan, jak konsep ini dan itu pun kula mawon. Ahline. Nek perkara praktek pun kula angkat tangan. Nek perkara mung ngomong tok men pancen gampang, nek omong tok menika pancen gampang. Lah iki perkawis mangke Bratasena badhe mejahi dumateng pun Punakawan menika urusanipun Bratasena. Nggih nek kula yakin Bratasena tetep mesti mriki mbuta kumandane Punakawan. Ora ketang ndase gareng utawa ndase bakong utawa ndase metruk malah kepara Semar sisan langsung mboten masalah. Niku malah langkung prayogi. Iki Pamantura iki kasinggihan mekaten menawi ngaten Dimas Kartomarmo lan Paman Pati Arya Sengguni budal kang padha sebo jenenge Sunadya Kuntur Kedaton. Kawula ninggih ngestaken dawuh ngger kemarin kula nyuwun pamit madal waselan. Ingkang atos-atos sampun kados lari-arit Pamantura wonten timbalan dipun kanthi para Satakura supados ngawat-awati saking katebian tintahipun Bratasena iki Werkudara supados samangke sampun kantos mingo saking pakaryan. Iki sendika dawuh ngger kemarin nyuwun pamit madal waselan. Ingkang atos-atos Paman Pati Arya Sengguni lan Bapadurna sampun kados lari-alit purna gadining pananggilan. Sang Notarsa Kundra Kedaton sok saking Dampar Cana Kirapit gambaran gading kadhiraken sangjaning Puromban Jadi manggung katanggung saka paloro-loro ingkang samya ngampil upacaraning keprabon kawis ketinggal saking Mandrawa tindak nyosang Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya Sang Hyang Surya tejane.